Atur giaran Prapandemen pamiarso budaya Jawi hangaturaken sugeng siang sugeng pinara sugeng pepanggihan kalan keluarga ageng sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anob Sudarsono saha Ibu Christine Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cethanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Prapandemen pamiarso budaya Jawi saderengipun kita saged rah saking keluarga ageng sandiwara kedoprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing siang punika keparenga kita angaturaken paraga utawi susunan pelaku ing siang punika minangkani pamurtanipun Bapak ingkang hamengkugati Wigitipun sarujuki Dewan Sutradara Kedoprak Siswa Budaya ing siang punika badhe beber cariyos sejarah Demak Bintoro Dawah perangan Mas Karebet Joko Tingkir Jumeneng Ratu Sutradara kasta dening Ki Gedi Sudarno Astrada ketidakan dening Bagus Farel Warsiti Pandapuk ketidakan dening Ki Bagus Heri Tasmilan gancaring dedapaning siang punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Penarukan Adipati Tunggul Wulung katindakan dening Bapak Andi Suratmin Patih Tunggul Pati katindakan dening Bapak Budi Dumpek Resi Walang Sungsang katindakan dening Ki Gedi Sudarno Joko Warono katindakan dening Dimas Gilang Permati Chandrawati katindakan dening Santi Pramuni Chandrasari katindakan dening Niken Ayu Suditi Chandraningrum katindakan dening Arif Kumalasari Wontening para prajurit katindakan dening seniman sang pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Sultan Trenggono katindakan dening Ki Gedi Rasto Raharjo
garwa Prameswari katindakaken dinding niken ayu harjati Patih Wonosalam katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso Temenggung Prabu Semi katindakaken dinding Dimas Endro Raden Mas Karebet Joko Tingkir katindakaken dening Pati Bagus Ratu Kalinyamat katindakaken dening Rini Paulus Sunan Hadirin katindakaken dening Bagus Amin Wijanarko Ratu Semenanjung katindakaken dening Yeti Mayang Sari Farel Wasidi ing siang punika margani dados Haryo Penangsang wontening para wanita penglipur katindakaken dening widodari ayu saking pagelaran Sandiwara Kedhoprak Siswa Budaya Sunan Kalijogo katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan Jafar Sodik Sunan Kudus katindakaken dening Bapak Dikdo wontening repat katindakaken dening Cak Klenteng Cak Dodok saha Cak Plentu Prabamirsu budaya kakung Saha Putri kala wau gancaripun dedapan ing siang punika kanthi lamban sejarah Demak Bintoro Dawah perangan Mas Karebet jumeneng ratu pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwara Kedhoprak Siswa Budaya anggeturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing siang punika Rahayu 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 ing sambi kala
Drong